uga rampen kanggo panglamar. Aja nganti ana sing kecicil. Nanging pidolengku uga rampen kanggo perangan. Aja nganti kecicil. Sebab apa? Yen nganti panglamar iki engko katampik, biyuki batang saita. Mula saka kuwi budhake. Wis tak gawe. Menawi wekdal menika sinten kemawon boten dipun kemarangaken tumawak mlebet wonten Kabupaten Balirawan. Oh. Menika panjenenganipun leres paman. Jumbuh napa ingkang dados aturipun Kang Mas Tunjung Sek. Menawi sawetahipun ngenani katentreman wonten ing Kabupaten Balirawan menika pinangka dados tanggung jawab kula panjenengan. Pramila saking menika, paman, kula suwun kanthi sanget sampun ngantos kita sedaya sami lera ing kewajiban. Nilaraken raos tanggung jawab dumateng ayah. Menawi ngatur sami lan nampi dawuh sampun ngantos. Wonten tiyang saking manca negari lumebet wonten ing Balirawan. Kanjeng Dipati sak menika rak nggih. Sampun ngatur kledang-kledang. Ya, pancen nembe sak menika kula ngertos panjenengan atur sinten pingking saking negari putih. Depangaken nami kula Reksa Yudha saking Simbar Manyur. Nggih. Dipun wanuhaken kula Reksa Praja waraka wonten ing Simbar Manyur. Lajeng menapa kersanipun pisarak ngantos dumugi wonten ing Balir. Diutus sesembahan kula ingkang supados tumuju wonten ing Balirawan. Nggih. Cobi klaten pirsani. Nika wonten turangga seta cacahe sekawan dasa. Ingkang dipun titi Manggala.
Sawingkingipun wonten bebek masak kembaran. Sawingkingipun malih wonten judang isinipun Mas Ricis Raja Brana lan Arta. Nah, sedaya kala wau kabure lamar putri ingkang nami Tunjung Sekar ing Balirawan. Dados kersanipun pisan. Saya Himen panjenengan ngertos sinten Tunjung Sekar. Menika kadang kula. Oh, Kula menika kalebet putra ing Kabupaten Balirawan. Mongko kalenggan menika kadang kula Kang Mbok Tunjung Sekar. Menika dereng kersa palakrama. Pramila pogo panjenengan kondur ing negari panjenengan Sinwarmani. nuwun sewu sana. Dereng kemawon kula tepung asma panjenengan sinten? Kula Tunjung Seto. Ya. Dene kula Tunjung Kusuma. Panjenengan. Lho, lah sawala sampun matur. Reksa praja nami kula. Apangkat Pakti. Menawi panjenengan ngunduraken kula mboten saged awit menapa? Dereng kemawon kula ngancik ambalipun wonten ing Bali. Nengking menapa panjenengan angsulan? Kan saya yen kaya ngono kowe kena tak arani geni saplek mungkin rapang lho. Arep ngombrawa ngebar ana ing Lamar sedya kula. yen kowe ora gelem bali prajurit. Beni beri nang aramu namaku
Oh iya, terus apa? Apa? Ayam. Ayam apa? Ayam pindok. Iku ayam pindok. Saya. Untan sing ngomong.
tapi aku dibokongi. Kowe iku Dibokongi. Terima kasih pengkap. Oke.
Duduk. Iya. Kira karpet bola. Aku enggak ngerti. Ya, nganggur. Duduk. Duduk. Merah artine. Oh, ngerti. You iku kowe. Kowe. Dok. Dok, kiri. You dok kowe kiri. Kowe kiri. Oh no. Kowe kiri. Oh, iya. Kowe, kiri teko.
Lagi dia melebat apa? Wah, ngawur ini. Insyaallah. Lah, situ mang debloke. Iki ngarep lho guri belum? Guri jono. Nopo? Ono ora? Ono. Tengah. Tengah. Oh, ono. Wes. Napa ora? Ah, peto. Urung, lak peto tereno. Ayo kowe. Wes balik. Ini lho. Jemblok. Amin.